mengkuta dhisik Kakang Semaraja nganti kagol ing pamikir anggonmu gegujegan kelawan para putra-putramu banjur tak penggak ingkang perlu tak ajokake ana ngarepan aku Kakang aja nganti duweni rasa runtik ing pamikir blegek duwek ugek-ugek sak dulita sedaya menika ingkang lepat istanipun kula kalih ingon-ingon kula iya mbok menawi wonten lepatipun para anak-anak kula Ndara Arjuna kula maring agunging pamengku saking geragapan manah kula katimbalan majeng kula senajan tiyang sepuh ngrumaosi yen kula menika tiyang Bapa Sudra Ngulam Ndara kenging ditembungake miskin nggih kenging ditembungake wong sing pekir nggih kenging dadi kula iki wong Bapa Sudra Ngulam Ndara pekir miskin mboten wonten awonipun kula ngaturake sungkem pangabekti wonten ngarsa paduka Den Kakang Semar menawa ngaturake pangabekti ana ngarepan aku aja nganti lara atimu kepeksa ora tak tampa sebabe napa lho luput kula nunapa ora ana kaluputane senajan tata lair Semariku wong kang sudra nanging batin aku percaya menawa sejatine Semar iku dudu manungsa mulai aku nganti nampa pangabektimu bisa kena tulasari pun mboten sah dibatutke mangke nek krungu anak-anak kula ndak do ngingkrik-ingkrik do gemedhe iya Truk aku mbok gelem mati agek ngerti iki jebul Semar kuwi dudu menungsa kaya heeh sapa sing ngendika Ndara Janaka agek ngerti iki tenan yakin mule piye kemau Semar nek kowe nampani bekti aku moh nampa jalaran kowe iki dudu menungsa biyen wirok kowe ya padake penggedhe tiko biyen wirok kowe ya le dudu menungsa ki jalaran kayane Semar kuwi dewa kamanungsan mulane yen nganti nampa bektine kiyaine Ndara wedi yen kena tulas tarik ngono kok wirok nolo garing lan wondara aja kaget ing ati kowe tak timbali wah matur sewu sembah nuwun gurawalan panampi kula enggal kula suwun tangan kula kekalih mugi sageta minangka dados kekentenging manah kula sanget anggen kula swita dhateng Ndara Arjuna iya pangabekti kula kunjuk Den iya tak tampa nala garing pangestuku tampanana nun kapundi wonten mestaka iya dawah wonten Jaja iya lumebet ngesak nadose tumbasan rokok ana kere aliyang wis kowe aja jagake kok ngono kuwi ora iso kabut apa tuku dhewe penyakit ki drohon ki kok ngono kok domongake ora sekarang sing tak eling-eling ki ming paringane Ndara Janaka matur kok ngono kok diumuk-umuke wong ki nek kok gombal gombale gupak gemuk dan elek kowe ora wis ben ning Bagong sing muni Petro hei nuk kowe aja gugup ing pamikir tak timbali maju rikala kowe geguyon banjur tak endhek aja lara atimu mboten dados menapa Den lajeng kula tampi mari tangan kula kekalih ngendikanipun Ndara ingkang sampun rumentah dhateng ngabdi saking guguping manah kula katimbalan kepareng kula ngaturaken pangabekti punjuk ngandhapada iya tak trima pangestuku tampanana kacancang puceng weni pasampuraken widangan demah pangkon dados cahya cahya nun dimundur Truk Truk ngopo iki muki nyongkol cengelku
Kanggo nyawunokno mak sendul. Kangkare pancen elek lambene ora. Wong kok do geguyon senengane ora mbiyen ora saiki iki piyayi dianggep apamu ha? Cerek aku. Duwe sedulur kok ngono kuwi geguyon ning empan nggo papan aja ning ngarepe piyayi penyakit iki. Kowe aja dadi atimu tak timbali Bagong. Wiwit jaman biyen kowe kok ngono kuwi. Sing dotok gebengake lemu do iso geguyon. Awang matur kok dadak udur bab pudel barang iki. Nalare kepiye ha? Kowe tak timbali Bagong. Penyakit iki. Nah aku sing elek-elek kuwi arep apa? Arwani tak samplak temenanan kowe. Muni meneh ngono. Mangkelake kok ang. Geguyan ya kena ning aja nang kono monggon geguyan, kono nggon geguyan kok nang ngersane Ndara Janaka doteng grubyuk ora. Kowe tak timbali Bagong. Samplak sisa. Kaya anakmu elekno kae ana piyayi mah disamplak. Tole, anakku bocah bagus. Apa, Mar? Kowe timbali bendaramu, Ngger. Ya apa? Agintas. Nun. Anopo? Lho, jare nimbali. Wis kaset. Ayah, malah legi. Ora kaya gedang kaset legi. Lah sing nimbali ki jenenge ya kaya ming sak kersane dhewe. Kene agek ngandani gareng karo Petruk ditimbali demen aku ora krungu. Manuh suwe-suwe. Ora jancane kok kowe yudeg sura kaya ngono kuwi. Janakane ki aku apa kowe? Manut aku. Anek kowe kok Janaka iki. Apa ana Janaka kaya luwak kok ngono kuwi. Kowe ngrumangsani luputmu apa ora? Engko angger kurang ngrumangsani luputmu aku nyekel Kiai Pamuk tak sabeti. Oh nggih, nggih. Kula luput. Sebabe kok luput, kupinge ora ngrungokke. Wajibe dikapakake antem. Sing jotos kula dhewe. Diajar kuping sing malah ora krungu. Manuh anten. Kuping ora ngrungokake. Demen tak kampleng. Omeng bimek kok ngono. Kowe angger omong wae ngati-ati tak sampluk. Nggih, ayo mundur kene. Nggih. Ora kena nyiwara. Nggih, nek nyiwara mbrebegi kuping. Nggih. Senengane tok ngandani derek ora dunung. Nggih. Semar. Nggih. Pancen elek temenanan kok. Ingon-ingon sitok kae. Ayo timbali kene nggih. Wonten apa, Den? Wis rada sak wentara suwe anggonku mbatutake tapa ana ing madyaning alas Tibrasara kene. Nggih. Menggah saking kersane Pandara nyampurnakake nggonku tapa rikala semana. Aku rumangsa kagol jalaran nedeng-nedengi aku ngelingake cipta banjur kadawan nyirnakake marang bebayaning kayangan sawise bisa lebur papan tanpa dadi ilang musna reretuning kayangan aku kepeksa mbatutake tapa maneh mula wektu iki aku njaluk kanthi banget supaya Kakang Semar kersa mbantu supaya aku enggal bisa nampa wisi ing Jawata kaminangka dadi kekuataning uripku tuwin para kadangku besok kalamuta ngadepake perang Baratayuda. Wah, kesinggihan. Mboten namung kula bantu lahir kula bantu batin. Iya. Yen panjenengan menika mangke saged ketrimah anggenipun tapa saged nampi wisi ing Jawata ing anggeriku medang kemenangan ing Baratayuda menika sami kaliyan panjenengan ana bejane. Anggone rina kelawan wengi persasat cukla-cukli bermono sandi. Menika bisa ngluhurake dhateng negari Ngamarta, nggih negari panjenengan. Ya ngluhurake dhateng asmanipun Kang Raka, nggih asma panjenengan.
ya njunjung marang katentremaning para kawula nggih kagungan panjenengan. Iya pun dibatutke yen nganti ora bisa purna anggone tapa dudu putrane Sinuwun Pandhu Dewanata. Mulat marang Sang Arjuna esmunya kamanungsan